Ih, lupa. Disigurno kok Malika. Iki lho sendok. Turunan. Nyeleng isik kelawian, nyeleng isik. Tim 35. Wis sing murah enek kok 19. 22 ya macam-macam. Rupa ya. Paling sak gelas men iki, Paling sak gelas es teh niku. Aku entuk kerupuk Alah, bola-bali yang mbok mae sing Ya piye? seru, guys. Enak kerupuke, guys. Oh. Wah. Tapi wis rene isine wis tumblek kok. Wis sing kenyel-kenyel kayak mau dia ta. Bisa. Mantap. Lumer. Kecincau. Wala dhewe nek cukup. Enak. Cocoke awan-awan kok adem-adem. Cuma sing ngajak tim belum kono iki. Wis asline kok kono. Berarti iki. Digo ngebek-ngebek ya, main glesbek ngono ya. Iya ra to? Ya. Kan tim lonongane pluk, otomatis kan lho, Njero kosong. kosong. Pinter ah. Kok gula aren iki ya. Mangan nek regone ya. Brown sugar jumbo es krim. Yo ora larang yo 35 kena unggo wong sak kampung. Teramelan jerone iki mung gak dikai kerupuke kowe kon ngebeki isine wae. Biasa request ngono lah, gak usah kayak kerupuk Lah iya. mas. Maksudnya piye? Jerone dikai kerupuk. Kena kertasnya loh dek. Kena kertasnya. Ya kakak itu. Yo bukannya kakak kan memang Terang nyekel kertasnya. kok. Ini kan dulu bisa kutak kabeh lagi. Nah, Belum boba. Boba. boba iki kuwi. Hmm. Ya Allah. Atau mana es krim. Ya mixer atau jajal. Nah, aku dikai es krim malah seneng es dong ae. Waduh kok. Waduh. Rumah aku berasa es dong dan. Habis es dong sing mikir ku kadang yo ora enak rasane. Ya sing berasa lah. Ya saiki nek ditukon nek es dong kan adolane cah tuku paling kira yo 1000 2000 yo. Ora mungkin rasa-rasane temen ngono kuwi. Di sini kan Nduk. Ya sing spesial. Ayo nul. Siji ae mbek pangan barang kok jajal siji tok. Ora doyan. Ya yo siji ae nek jajal langsung sak kerupuk. Engko nek rambut pangan Terus ini. kan iso diprotos siji ngene lho. Coba. Lho, coba. Coba ya, Pak. Jadi bener-bener. Jajal lho. Belum cukup aku tak. Kita isine ora kuwi es krim. Wis ya. Coba. Coba sen. Ini loh kayak jelly kayak gini. Is. Ya itu loh, Mbok, tambahin strawberry ini malah wino. Nek kowe duwe nang omah. Ada lah. Apa sel ya? Mau tambahin season kuwi. kok. Nek meses nek yen nek tak langsung. Di sini ada yo kowe kutang mbok sene kono. Ngabisi lagi.
Tolong rasane, guys. 25 kan yang ngosak kampung. Ciwi ora ngantek. Tolong rasane. Ayo lu, seru. Ayo lu. Yo pengen sing kok ager-ager lho sendok gede menang. Ayo. Ora kenek ta lha gitu. Cumpleng ning untune aku langsung makan. Kayak cincau. Ini sing pink piring. Ayam mau foto daftar gini. Kan ayam, mbok video mbok foto. Ayo lu Let's menang. go. Enggak. Awas, kekek ini mau curut cedak kakak. Habis, guys. Bis. Momoyo. Makannya udah dimakan. Awas tumpluk, jangan disedot toh. Dino sing paling larang ya. Paling larang. Tuku sing paling larang, karena ngrasakno enak-enak. Lah tuku kok jalan-jalan pirang jam tekan 3 kecamatan kok gorengan. Kita harus siap. Aduh. Mau. Aku jadi kok disambeli ini lah. Iya. Tahu asin mungkin. Paham kayak nom biyen royal kok. Oh alah rebangsane. Kita berasa di nani ini. Betul. Lagi. Mereka ya jangan. Neng warung yo nyari. Dek iki dikejak nang nang kok lemah tuh. Ora buka mau. Kamu beda. Haram dulu. Makan kalau orang teh Sesuk nanti nih Jatinegara. jengkol Tahu. goreng. Nang wis tau rawane tuku ae kok. Wih, murah i. Aduh. Aku ki sing tombok. Sejak blura tuh. Tak. Jangan betul mata. Ada minyak kayu putih gak gula? Ini meja banget. Lah kok mbok jaluk kabeh kok apa yo entek? Wis lah, denger lah. Kayak freezer dipangan sesone kan iki. Wis, kayak freezer lho. Lu gula minyak kayu putih Kak. Wis lho, kok kulkas lho. Bukaan belum? Ojo nangis ae. Yo aja kok mau iso. Cek. Nah, Es krim lagi. lah wis Apa tak sendok ae? apa. Kita blok kan jadi mam, kita mamiku. Kayak begini. Jalan-jalan teko ndi kok. Pakai sedotan. Iya. Ora nggawa oleh-oleh piye kuwi. Wak. Parah ya dulu ya. Pakai sedotan minum es krim ya. Le cangkengno sedotan. Jalan-jalan teko ndi kok ora untuk oleh-oleh. Gimana besok kemana acara? Madiun, Ngawi, Nonton. siap bah. Kopi kurang panas, panas dia Pak. Gak enak. Kalau coba sedotan apa? Apa? Lah kok akeman mbok gopo? Heh? Tunggu sebentar. Akeman mbok gopo? Gua penter. Emang kok aku balik kata kok. Alah, Kemeja. ya jadi jalu. Parto rembane mah, terus. Wis kayak kulkas. Udah sudah tuh. Cuma wis iso cerita-cerita kok dan cerita-cerita nang Malika. Bisa ndang to lanjut. Aja tipolno. Kok iso? Sing ngisor ana nek berapa pentol iki Malika. Ya gak bisa lah. Aja pol nek tak. Yo senengane Malika ngono kuwi. Nih, ngene to. Wis ndang sudah iki gak pol kok kena. Sobra. Ya. Malika seneng ora?
Hah? Malika seneng ora? Tok. Dinul lagi. Dulu tangi buka kulkas, dulu tangi buka kulkas ngono. Sak liter gak ngenteni pemirsa. Wong 5. Ya. Wis, Wong 5 sak liter gak ngenteni. Bubuk. mainan apa ae nang kono. Mbak udah. Mancing. Tak kira to Mancing ikan. Enak. Ah. Kok udah. Main apa nih? ya mati lampu kok. Permawana. Mau naik rong ber ya. PL-ane ya Parkir bro. pateni barang lampune. Lore Indomaret. Ya wayahe wong metu lah jam-jam ki mong. Udah marah juga di parkir. Lore Indomaret. Liya-liyane kaya terus Ngarepe iya nek kok. yang ngesana bakul yang cilik-cilik kan duwe desel. Terus melongo lah. Piye? Ini numpak makane lho 15.000 dan aku mbek Malika oleh. Sepi nek sumpah lha kuwi nek sumpah aku terus gurine lagi enek mau numpak. Langganan rang bulan. Wong Sing enek mau nduk turi bang lho. Cairan gede dhuwur. Biasanya tuku terang bulan coklat dek kae. Karo. Anake mau nduk turi bang. Wis, wis. Parek purun. Kena dengkut dolanan Malika. Ya, itu saking-sakingan ya. Gue mek banyu nduk. Iya. Iki kayak kulkas mam sesuk neh. Bapaknya. Mau yo menawan. Nggak ada godong tukang, gak mandek nang warung, gak mandek nang apa? Gak lihat. Ayo cincin. Nane kasiman me apa? Dia mau Kasih tuku tahu gedrot. Rono mek tuku tahu gejot tok. Ya opo. Untuk macam sama. ya waktu aku sama nonton takoyaki viral lho. Kasih mana takoyaki viral. Gua ambil. Kita ini lanjut kok mulai. Lanjut terus sama. Teko omah bensin tak. Cek. Montore apa lah? Pra. Heh? Gitu. Kan berapa? Kita perlu injeksi ya gitu. Ya. Nah. Nama Olah dong. Dinul sing kurangan. Sering gue sedotan penak. Wini ra iso katut nek nggo sedotan kan sedotane cilik, gak iso mlebu. Aja pol-pol nek nyedot. Petrak Dinul. Tak. Wis. Nek ra libur ora ngasih ngono ya dulu. Nek libur aku sing bonjrot sing tambah bayari. Amo, serain entuk nganu tambah bayari. Lah jere ndawan bar entuk borongan. Borongan sesuk ya borongane. Ndak sak kintal ya wis 100.000 dhewe. Mulai. Yang kok minyak piro, gula piro. 1.000 ping 100 ya wis 100.000. Baju udah gini ya. Ini ibu Evero gini saja. Yo, lagi gak tahu tuku sak kintal biasanya tukunya ya 10 kilo, 5 kilo. Kintal. Iya, 20 sak. Lumayan. Dari zombie. Diwang dia bang. Oh. Aku pengen serang anak sekolah, iya tak wangi deh. Lah wonge rata serang ngono lho akhire. Karena masalah mau gue rapi pipi. Lah ya kan nang kono akhire cukup dhewe gak pesan kowe nah. Itu ceritanya. Halo. Wis biasa. Anda kalah 1-0 dalam permainan dagang. Kurang pengalaman Anda. Bahasa sing ngomong tenang. Lah iya, Anda itu 1-0, kalah Anda dalam segi perdagangan. Ilmu nem jam menang ilmuku. Ya, Pak. Ya udah, apa ngeter sekolah? Meskipun sekolah dhuwur, sekolahku SD, Aku ya wis ilmu nem mikir tetep nang tapi aku arep ya. ya ra masuk. Nang boleh. Berapa? Gendong.
Berarti terus panganan neng kono ya meh cukup 1 kali itu tok. Wes. Langsung diambil alih. Halo. Alah lah jare sapa. Mungkin iki pemain kok padakno. Ayo sinaune lurung bar yang bacane sik. Nah, saiki Nek bacane dodol sik. kalah teori kalah. Kanjeng Mami kalah pemirsa. Iki gak kelas ya, Le? Nek cara maine ngono wis gak masuk pemirsa. Wala. Ayo. Ini bacane. Ayo tak kancani. Membaca sik. Iki lho Kanjeng. Aku sini dikancing. kana. Kuyinya. Dan cukup. Membaca sik. Was. Udah ini cerobos ada. Dan cukup bukunya bacanya. Masih ada. Coba gini. Kanjeng lho. Kakak orang belajar orang permana ya? Kalah 1-0 Kanjeng Mami. Jebret. Golek pangan wong. Pedagang cara bermainnya tidak seperti itu ya pemirsa ya. Ya padha karo affiliate kuwi. Tahu alamatnya, dicari sendiri. Ya ora. Wis ora usah dadi affiliate, langsung kulaan buat dewi. Nah, aku ngono. Karena bermain seperti itu alah. Percuma. Gak masuk. Mulanya pengusaha-pengusaha sering gagal kan. Kenapa? Golekno, Kenapa? dituduhno parani dhewe ya ora. Kacau. Lah, mau gak apa-apa? Permainannya gak masuk. Nah, Wis oke.